Aduh, aduh. Uang nek kurung ini kilor loh, gue kira tengi ano ganjel deh. Orang tuh mah bokongnya yang diganjel. Wetengnya kilo ganjel susu nih. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana dulur? Karo Banong. Nah, lur Banong iki ceritanya kilo. Kaya sak pasar kilo duluan lah. Padahal apa sih dimasak mingguran? Jangan asem goreng peyek iwak asin. Peyek asin iki lho iwak asin. Nah, apa sih ngarani kok bingung kabeh. Ngene iki lho war tak peyek iki ceritane. Oh. Nah, terus karo goreng tempe. Mantul. Lur nyambel engkok mangan gelar kloso nang kene. Jan mantap. Ya wis jalan iki tak pedi-pedian jek mantuku janganan ngene iki lho lur matengan. Duh, matengan apa? Paketan. Rong ewuan. Ini kini nang terus mang tak tambahi apa ngapa so? Mari ngono iki ono terong si jing kok tak katut kilo. Terong es loyo kilo. Lah karang ket kapan ane kilo sih ngawak dewi masak terong kilo. Yo pas ngono bayi ya lor kita peti ane dice ya lor kok ditambah kubis kilo lu ono kubis. Jangan asem langsung iki lho, tak tukono sekilo. Jangan asem iku jane iku ora sayur ya lur ya. Jenenge jangan asem, ya asem tok jane sing jangan iku. Ngono. Ya wis lur ya iki tak benane sik lur. Tipis-tipis wae ya, Mas? Iya, tipis-tipis wae. Aku seneng ngandel-ngandel. Oh, aku iki kadang-kadang ngono kuwi. Seneng kandel, kepingin kandel. Nah lor iki, dipetik ingin iki, kok didewek-deweknya lor. Nah sing gembuk-gembuk campur gembuk, sing atas gembul atas. Nah. Iki anak so iki, kan iku. Ayo wis ngakil, kok dijukuk iwa ya. Anak, anaknya orang ya, anak godongnya pun orang ya. Anak buahnya kaya lemas. Anak minjuni dah, orang anak ngukus yang ngomong. Soalnya kita lagi iku lor, muara sing nom-nom iki melok 17 ana ya iki. Wah, kaya sing nom lor iki lho, nang mburi kembok ngantek enggak lek sak pira kae. Mburi iki nom-nom apa golek ning mburi kene iki wae. Lho, nang kono-kono iki ngono sik wake kok sik. Nah, ini iki sing alot gum, sing gembuk-gembuk, gembul-gembuk. Iki sing atos gembul sing atos. Oh. Tak meniki 2000. 2000 lho Mas, gak ya wis ta. Lotong nih cara ngono aku ki wong ijen ngono tuku jangan 2000 ngono paling ya kurang. Aku kuwi doyanane jangane ra dubila kok ya. Wong kok doyane gak dubila mek jangan. Iki senengane Dek Eli jangan asem iki. Terong sampai loyo. Sampai angel di. Ini kalau kasih suwi apa ibu? Wes lah. Iki pirang dina iki sono nek semingguan iki wisan. Pantes lur ini lur. Ya. Ayo wis rupane kewut koyo aku ngene wisan lur, lontar lur, lur. Motoku kena ular lur lho. Mrusuk-mrusuk golek godhong suwe ambek golek kayu mau rencek kuwi. Padahal wis dijukukno Mas Bambang kayu sak bongkok. Ning gak nrimo. Dadi ne poling ngene. Ada yang manis. Nah lur iki ngadoni bahane peyek sak cukupe wae lur ora usah akeh-akeh wong peyek dinggo lawu dhewe wae kok sak itik wae. Iki gawe peyek apa gawe nepungi anu iwake? Ya iya peyek tak peyek iwake. Tadine dipeyek Mas, dikonser ngene iki lho. Koyo peyek greng ngono kuwi lho. Oh iya iya iya. Nah, wis ngono sak meneh wae lur, tak usah kakek. Sik iki mangki lho hasil karyane Ija. Ija Lia Kusnul Kotima. Gawe kripik apa iki Mang? Menjo enak lho yo. Pedes tapi. Kok pedes pol. Iki. Jangan asemku. Ana kacang, manisa jagung. Terong, aro godhong so, mbak napa ini sih mama mas kubis. Kubis. Kita sisi nasi lor, kene. Nah, tadi nggak ada bumbunya aku. Panen nih nggak bumbu jangan nasi mas orang neko-neko, iki ketok aneh. Kalau mbakku gede, kita mau cinta nih hijau lor. Orang apa pos rasa lombok gede, biasanya jadi lombok gede. Masih orang ketok abang rapa pos yang penting rasanya. Rasane wis karep ngono ya wis ngono kuwi ra apa-apa ya lur ya. Yo brambange Kang Mono kae lur wis garing-garing godhonge. Nah lur iki didadeni dhisik genine.
Iki banyune tampakno. Jagane jangan ya, Lur. Aduh, aduh. Wong nek kurunge niki, Lur, longgo iki wetenge ana ganjele. Ora terima bokonge sing diganjel. Wetenge iki lho ganjel susune. Lah kenapa nyendonge niki kira kene? Jan wis wis disyukuri wae. Ah biasane wong-wong sing normal kan susune luwih gedhe daripada wetenge, Lur. Iku wale. Wis ala Mas ngono kuwi ora apa-apa, menyake bathok iku lho. Disubal arep bathok iki gedhe ngene, dadi nek lunga-lunga klopoke to disigar dadi loro. Ora usah bathok iki. Dilebono nang ngene kota, yo iya bener lho iku. Apik lho Mas iku ide yang bagus. Heeh, dilebono ngene to, mari ngono kan ketok metu-metu. Nah, wetenge kesane luwih cilik saka susune. Moro senggol opo tang muni. Aman dari kejahatan laki-laki lho, Lur. Tenan lho, aman. Monggo oleh anak wong lanang-lanang menggane kok jahil ngono kok nyomot-nyomot ngene. Pring, aman nang jero. Wis ala Lur ya guyon katene sapa sing nyomot susu yo. Nah iki Lur, nah banyune semene wae iki aseme tak jegurno. Tiba-tiba aku mangke nang jero kulkas iki sik nemu. Lombok gede Lur, aku mah tak pikir lomboku gede entek ternyata nang jero kulkas. Nah iki engko nek wis rampung jegur ngene cek no umop kok terus disaring. Asem iki sik lonjor-lonjor ngene. Oh, iki asem asli dudu sing wis dadi pabrik-pabrik ngono maksude kudu sing wis asli. Ora Mas, kan ono sing asem wis mlebu pabrik kan wis diresiki kae ning njuk terus dikemas, dipadetke. Ay ono kan kene contone ora ono nang jero kulkas. Nah nek iki oga lho, ngene iki iki teko petani ngono iki lho Mas. Oh teko ngene dhewe. Lho, apik to. Iki seneng kok. Seneng aku nek asem iki slonjor-slonjor ngene iki lho. Aku nek asem iku ireng, iku ra seneng aku iki. Angga iki biasa lek ono asem iki. Oh, cangkeme celandikan kok. Legi. Heeh, ono asem legi kok tuman, Lur. Maksudnya iki? Iki wingi sekilo iki 20.000, Mas. Murah yo. Daripada sing kapan hariku aku tuku seprapat 15.000, Lur. Dan ki aku tuku akeh mergane apa? Kering tempe yo nggae asem. Dening ragi nggae asem. Pak Bambang entek-entekno. Asem. Pak Bambang sing entek-entekno asem. Pak Bambang, entek-entekno asem. Temulawak ngene iki. Oh iya, heeh, gigi jamu pikirku bae dipangan wong kuwi rata mangan asem tiba no lali nggih jamu. Nah ya wis jalur ya kita tutup nih di sini aku ki ya ambek katene blender. Oh iki mas bumbu nih jangan asem mas tak duduk nih mas. Aduh lali aku. Padahal mau jerti loh tapi ya, duduk nih ini rah. Oh rah duduk nih lah. Sajane mun aku kadang ya isin lo. Oh yo mau ibu-ibu ki kabeh ki wis ro lo kok kemlete banungin duduk nih bumbu nih lo. Tapi bagi sing gak iso wae ya lur. Sing wis pinter-pinter sepurane sing akeh ya lur ya. Bagi anak usia 12 tahun ae. Bagi anak pelajar. Nah, adik-adikku sayang. Yang baru mulai belajar masak, kalau Bandung bikin sayur asem iku bumbune ngene, Lur. Ana lombok gedhe, lombok cilik, tergantung sampeyan nek lombok iku. Ana brambang, bawang, laos, kemiri, terasi. Nah, wis iku tok cukup. Tapi nek sampean gawe bumbu racik, ya nek kepengin luwih enak, sampean rajangi brambang, bawang, terus tambahi laos, salam, iku wis terus bumbu racik lebokno. Enak banget. Nek Bandung wis cukup ngene wae ora kate racik-racikan, wis tak racik dhewe. Gedine mati lur. Tinggal gobres. Heh, kipasku iki nang ndi, Mas? Kipas Aladdinku iki. Kipas Aladdin nang ndi ya? Kae suwe apa? Hah? Sing suwe iku kipas Ibu Peri. Sing kipas Aladdin iki ono mari tak dondomi ambek rapi ya kok iki. Lah mula ora nang ndukur lemari kono kae. Sopo sing ndele? Oh iya ya, sik aja cepuk iki. Yo. Nah Lur, kipas Aladdin iki wingi tak dondomi lho. Asline kan dondomane iki njuk mlethat. Terus tak dondomi maneh. Iki arep dienggo ngene iki lho Lur. Lho, cek gak gabar-gabar nang ngarepe kompor pawon. Kirane panas ketoke Lur. Mendung. Seneng aku nek mendung ngene iki. Seneng. Iya, ora panas ya aku nang kene iki Joan. Coben glowing. Kemayan. Golek blarak to. Endi to mak aku golek blarak. Soale ra di shooting. Tetep lur, tetep. Pendine iki tetep golek. Bandung iki ora iku, Bandung iki ora katik kemalan. Cara ngono iki baru pamuelek, baru pane koyo pedes, baru pane tetep manis kok lur.
Pak Bambang sing ngono, sing muni. Lha lapo Bambang tambah muni ayu ae, abote gak glani. Ya tak lem dhewe kok kesuwen dilem Bambang. Yang mon yamin iku aku lurung tumo, Bambang iku nang ngelem aku. Dek kon kok ayu dek ngono, urung tuman. Wedan. Ora pancen yo ora ayu, makane yo ora dilem. Ning kok yo kok doyan yo. Tapi kok ora tau ngelem. Bambang iki ramas reblas kok anjene wong iki. Ora tau yo. Dilem kae dulurku akeh sing ngelem aku manis kok. Wingi aku bali sik kok men nambengi iku sampe jam piro? Sampe jam 12 lebih lho. Mari kono kita deloki. Bandung cantik, Bandung manis, Bandung ayu. Aduh. Cek bunga atine. Wes, yo ngono ki ngelem ki aku ki cek no lega atiku lho rek. Mosok kok bojone bareng ngelem ayu ngono lho. Dadine yo dulur-dulurku kabeh sing ngelem ayu. Lho, lemen ya. Masih ngene-ngene iki anake akeh yo. Dadine intine kan masih rayu yo. Kolu nih ya, naik ke. Siapa polor, siapa apa? Serang reken. Gaya pun ayu lah, terus loron-loron gaya apa, yoan? Nih elek-elek tek nih peragangan ini kuat ya, siapa polor? Awak dekira. Pondasi nih sampe nih lulur, pondasi nih. Lo iki cakar ayam iki sampe nih lo, kuat di tengah lo. Tangan lo gak ngukup nih nih. Tapi yang kuat nopang bokong sing sampe nih. Rapopo, yang penting iki sehat. Wo arep kok dikongkon munggah gunung wingi ae kuat to lho, munggah. Munggah modal sik kuat to, Lur. Munggah modal ae wis ora ate modal-modal. Iso renang bareng nang dhuwur e. Seneng ae tapi ne. Meneh aku tak jajal Lur nang nggone Kuniran, Lur. Kepengin nang Kuniran, Lur. Nah, Lur, bumbune tak blender sikik ya, Lur ya. Aku ndak selak ke disi anu mop iki ni urung ke blender. Nah lor iki di blender disi bumbune wes ditutupi tangannya Bandung ini kiwe. Nah lor ini kilo lor. Nah udah lah. Iki ki ceritanya ki wes coklat sito tadi ni boleh ndeklek ini kilo lor. Jangan kopi iki. Hancur, hancur. Aduh, sik nek kecut. Aduh ya Allah. Iki kopi kok tambah ndangak. Wis lur. Nah lur, iki wis umop, sayure tak lebokno. Iki sing alot bagian alot-alot dilebokno sithik. Terus kacangku. Nah, iki bumbune ya lho, langsung dilebokno kene. Mantap. Nah. Wis rampung lur. Iki ngenteni mop ngonjo berikutnya, episode berikutnya. Ana episode berikutnya bareng ya. Blender iki tak go blender bumbu peyek lur ya. Iki peyeke bumbune iki lomboke sithik wae, engko ndak kepedesen. Bawang putih, ketumbar, kemiri, kencur apa? Kunir. Heeh. Koyo ane iki seger tenan iki lur. Nah. Wis umur ta lur iki mangke, yuk jangane sing lembut-lembut iki. Terong, gobes, ono apa jenenge? Godhong so iki dicegurno. Nah. Sak panci, Mas. Iki sisik ora jangan rong dino iki. Saiki dipayekno iwak asin, meneh dipayekno greh. Sisuk meyek teri. Nah, Lur, iki ono iwak asin yo yo, ya apa sing noto iki lho. Kok ya cek pintere ngono iki. Kene kate tak conto ya kepiye le ngawiti ngene iki lho. Iwak asin sepet lho padahal iki lur lho. Lho, cek apike kapiken sampean iki rek ya Allah. Sampe. Tapi bubur sih lho lur. Oh, arep sik pol iki. Weteng iki gak ketok iki. Ora ketok wetenge blas. Ora ketok teleke blas wis resik. Iki arep tak payek lur.
Kok tiga mangan mbek iwak asin. Eh mbek iwak asin mbek jangan asem, terus nyambel ya lur ya. Engko mel aku madyang. Jajale sik ya lur iki mang mari digawe iga numis apa jenenge? Numisnya apa? Alah, kulit melinjo kan mangke lho, kelet ora. Alhamdulillah ora kelet. Ya wis kene. Ora usah kake isine lur siji ta loro ngono wae. Tempek-tempek nang ngene iki wis sak. Sak rupa-rupane. Wis cengkewing tungtuk nang ngene iki wae. Suwen. Wis. Ngono tak cukup sak iwak ngene iki ra gelem kantel. Kan. Oh, ya sini ra iso nang ngene tungku ya, Bu. Ora iso, mergane apa geni iki ra iso diatur. Diatur. Wis ra apa-apa, wangan banung dhewe wae kok ora bingung. Nek aku iki mun sak-sake bagus ban ndak. Cuma ayo ra ketok ayu ngono nang sosmed. Yo cek sembodo mek rupane sing goreng ta langgah kono ku ojok cerewet-cerewet sing goreng elek. Elek kening manis. Iso dilemane lur. Iya, nek gak ngono ki terus ngare sedih. Kok elek, tapi ya aku wis matur suwun diciptakna mbek Gusti Allah ki sempurna, ra ketang cacat titik iki. Iku ben ya apa sih ceritane Bu, kena pancing. Kok kena pancing iki wis mlungker ngono kuwi gara-garae ya gara-gara pancing kena mlungker iki mergo tak cicat tong ngene iki ra gelem nyantol iki nyantol nang kene. Anu ben iki asine biasa lur tangane cilikane iki. Asine glidis kok. Janggutku barang kene iki cuwek lur biyen iki lur. Gara-gara apa? Yot-yotan nang dhuwur wit randu, wit randu lak metel lur. Randune iki setengah ambyuk ngono kae lho, tak yot-yot mari ngono cuklek ketang sandukur wit mandingan. Ceblok. Makane saiki kene ana air petakilan ngono iki ya, batin ati ya tak luruhi yo an. Eh alah yo kok rada buat tak jatuh dari pohonnya. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Ya, kok kosong. Kosong. Jadi enggak ngecace diluk wae kok kosong. Iya, gini nih. Apa gini sepatene wae Bu mek mawa tok. Lorot. Lorot. Wei. Ana lho enggak gosong-gosong ngono kuwi enggak? Bakul kerupuk kayak gini kadang-kadang aku ya pesen sing rada gosong-gosong elek. Gerine cilik ya mas capek. Gerine gede ya wis ngono kae to. Berarti aku biyen iki kebrang. Iya maklum anak kaitan yo. Makane agak hot-hot seneng-seneng iki dadine ya kebrangan. Lali ngentas. Lali ngentas. Lali malik. Kurang goreng tempe ne tok iki mangono sisane tepung tempe tak glebet tepung pisan. Yo, jangan-jangane luh, jan luh wis mateng, jangan asem. Wis karek kurang nyambel nang komel aku mangan. Lah iki payek-payek ya wis rampung lho, payek greh. Payek iwak sepat. Nah, ya wis jalar ya, wis cukup samene wae videone Banong. Ya engko lanjut melok mangan tak ngiyup titik ben gak kepanasan, ben gak ketok ngilap. Ya wis lur ya, ras dene iki dina jumua lur ya. Iki tak tutup sampai samene wae, engko mangane tak konten dhewe bar Jumatan ya lur ya. Wis tak tungakno dolanku nang dhewe nggone muga-muga seger kuwasane doblane barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.